dumateng panjenenganipun Al Mukarom Romo Kyai Ulinuha Sasono Pangentikan dipun aturaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafiru mazidah. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratim mustaqim. Amma ba'du, wonten pangersanipun Ketua PAC Angsor Banjar Kecamatan Beringin atau yang mewakili, wonten pangersanipun alim ulama saha para kiai sedanten kemawon langkung-langkung dateng Bapak Kiai Sodik nggih. Bapak Kiai Sodik ingkang teng mriki pengasuh nggih, pengasuh grup Rebana Hadroh napa niku Al Muhibbin ingkang ngeramekaken wonten ing dalu punika. Wonten pengersanipun Kepala Desa Tanjung Bapak Siswanto soho sedoyo lembaganipun. Wonten pengersanipun Rois Suriah Desa Tanjung, wonten pengersanipun Ketua Tanfid NU Ranting Tanjung sedoyo kemawon jajaran lan anak ranting sedesa Tanjung, wonten pengersanipun Ketua Takmir Desa Takmir Masjid Sedesa Tanjung ingkang sedoyo kita hormati. Wonten pengersanipun malih sedoyo kanca-kanca bangser, ibu-ibu muslimat, mbak-mbak fatayat ingkang tansah kita sedoyo banggaaken, ingkang tansah kita sedoyo hormati lan tansah kita sedoyo cintai. Nggih napa mboten, Bu? Alhamdulillah. Sedaya kemawon hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wonten ing dalu punika kita sedaya saged makempal, saged bermuajahah, saged sareng-sareng dalam rangka peringatan pengajian umum nggih. Boten peringatan ini, pengajian umum Hall Masal Desa Tanjung Kecamatan Beringin. Kanti sehat walafiat,
kanthi barokah soho nikmat saking Allah. Alhamdulillah langit nggih tansah boten jauh nggih Pak Bu nggih. Monggo kita ikroraken sareng-sareng bika ulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat adalah salamipun Allah. Mugi katur dateng baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi turja syafa'atuhu. Ingkang Kanjeng Nabi punika kita arep-arep menggah syafa'atipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Caranipun pripun? Lah niku. Kita saged angsal syafa'atipun saged sareng-sareng Kanjeng Nabi. Niku pripun caranipun Bapak? Caranipun riyen Kanjeng Nabi dawuh almar'u ma'aman ahabba. Almar'u utawi awak-awakan iku ma'aman bareng sertane wong ahabba kang den demeni. Sapa mar'u mau ing man? Ing wong mah. Kanjeng Nabi dawuh wonten niku tujuane napa? Tujuanipun awak piyambak kula yakin sedanten ingkang rawuh mbah bapak, mbah ibu, mbak-mbak, mas-mas kabeh saka pucuk mriki tekan mburi nika. Kathah niki tekan mburi. Insyaallah kula yakin jenengan sedanten punika cinta dhumateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leres-leres dalu punika. Kita sedaya wonten selawatan sareng-sareng grup hadroh niki. Rame kaya ngene niki. Alhamdulillah mugi-mugi kecintaan kita kepada Nabi kita saged sesarengan dateng kalih Kanjeng Nabi benjing wonten ing akhirat. Amin Allahumma amin. Nggih, sing jenengane cintane kan mesti kelingan terus nggih. Wonten bapak cinta kalih garwane mesti kelingan mawon. Mas-mas mbak mesti kelingan mawon. Arep turu kelingan. Ajeng dahar, maem, kelingan. Bahkan saat ini kini, Mbak, Bu, cah-cah enom saat ini kini. Ini ku nalikone cinta sayang tenan nonton niku. Tiap dinten niku tanglet ke kabari. Ini korang ngabari niku jari ini wis ono liyane. Lah nonton niku. Kedai nopo, kedai niku biasanya kudu ngepap selfie. Dik kula teng mriki. Lah ngoten. Kuwi kok ngoten-ngoten niku nek tiyang sing cinta sak niki. Minimal ya ngepe. PPPPP ngoten niku. WA-ne to. Ngene mboten. Lah kaya ngoten niku. Niku nek cinta tenanan. Awak ki mbak nek menawi cinta kalian Kanjeng Nabi, nggih minimal sedinten sedalu niku nggih ngepe kali Kanjeng Nabi. Maksudnya pripun nggih ngeping ngoten niku. Mau selawat ampun men setahun sepindah nggih. Niki haul ngeten setahun sepindah nggih. Wonten selawatan nggih setahun sepindah. Oh mboten. Nah, mboten. Nek kok selawatan setahun sepindah wah kuwi belum dikatakan cinta. Nggih. Kedae napa nggih setiap hari. Bahkan tenggon kitab Durratun Nasihin nggih nyuwun ngapunten saderenge. Kula niku kok mau pertama mriki niki kaget Pak. Kaget gambare kula niku wedi tenan ngoten iki. Nggih. Niki ban napa nggih? Banner caleg napa-napa ngoten niku kula. Tarani kan pun dicopot isdanten niku. Pasang meneh tarane kula. Kalih kula ajeng klarifikasi niki. Kula niku daging pundi? Telatah Magelang ngoten niku. Estu kula niku saking Magelang tapi pun mboten domisili mriku. Nggih. Nggih nepangaken riyin. Dalem niku aslinipun iku Magelang. Dalem niku aslinipun Magelang, Payaman sang mriku. Wonten niku terus dipek mantu kalian Al Mukarrom Mbah Kiai Nurholis. Allahu yarham nggih merespah kula Mbah Kiai Haji Nurholis Tohir Poncol mriku. Lan niki kula domisiline nggih teng Poncol. Monggo jenengan mentong gombriku niku ta Bu nggih. Monggo nek menawi wonten wekdal sekedhi jenengan keaturan mampir nggih. Lah kaya ngoten niku. Alhamdulillah wonten niki. Acara ngenten niki kula jalin jenengan saged bermuajaha, saged sesarengan
Mugi-mugi sesarengan kita kados ngenten iki saged istiqomah ngantos benjing wonten ing akhirat. Amin Allahumma. Amin. Kula mboten biasa ngenten, Bu. Napa melih kula mau kula niku sanes kiai. Estu. Kula niku sanes kiai mau saking MC kok meni Mas Kiai Gus Ulinuha ngoten nggih. Nek kiai-kiai ya nek Gus ngoten niku. Nek Gus niku niku orang yang calon menjadi kiai. Nggih, nek kiai niku angel, abot dados kiai niku. Nek kiai niku serba sekedhik. Mangane ya sithik. Turune ya sithik niku nek kiai. Bojone ya sithik. Ngoten niku. Nggih, nek Gus kan bebas. Nggih niku. Aja bebas ngoten niku. Kula sanes kiai, mbok menawi mangke kan kula boten kiai nggih, menawi wonten klenta-klentu sak derenge pun kula matur menika wonten klenta-klentu nyuwun pangapunten nggih. Nggih. Wonten ing kitab Durratun Nasihin. Kula niku biasane ngaosi kalih bocah-bocah, boten biasa ngenten niki. Boten biasa wonten ing hall utawa napa niki dinten. Biasane kalih bocah-bocah, cah limo, cah pinten wonten ngaji kitab ning wonten niki. Dadi rada ndredeg kula niku asih. Estu niki. Ndredeg tenan. Wonten ing kitab Durratun Nasihin niku di ngendi akeh-akeh. Wonten 4 malaikat sing mriku ngendika dawuh kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing kon fadilah mau selawat. Ingkang sepindah malaikat Jibril. Ya Muhammad, ya Rasulullah, man shalla alaika asyra marrah fa inni akhidzum biyadihi wa ujizu ala shirat. Nggih, malaikat Jibril niku ngendika ngonten dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, ya Muhammad, ya Rasulullah. Nggih, Kanjeng Nabi, sapa wonge kok gelem mau selawat dhateng panjenengan? Asyra marrah ping 10 mawon. Fa inni kula malaikat Jibril bakal akhidzum biyati nyekel tangane wong mau sing mau selawat nggih wa ujizu ala shirath bakal dituntun napa nggih tuntun nang kono kuwi ala shirath wat siratal mustaqim benjing teng yaumul kiamah kowe enake napa mboten wonten niku dadi ngenjing niku Pak Bu sedaya tiyang kaum muslim mbuh niku sing sae mbuh mboten punika kabeh nguwat siratal mustaqim ibarat niki kuwi niki neraka jahanam nggih niku wonten wat wipis tenan ja nek menurut cerita niku wate niku landhep kados rambut dibagi pitu rambut jenengan niku dibagi pitu landhep pol nek melampah nggih wah kuwi nek kok nggawa dosa akeh wabot melampahe timi-timi ana sing brangkang ana sing isot. Kok sapa wonge gelem mau selawat wonten niku malaikat Jibril bakal nyekel tangane wong mau 12 lewati wus wonten niku nggih pengen nambah boten nggih monggo kathahke selawat nek memang benar-benar cinta yo sing kathah estu niku. Terus wonten pertama malaikat Jibril nomor ping kalih malaikat Jibril Mikail. Malaikat Mikail disami ngendika dhateng Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, ya Rasulullah. Man shalla alaika asyra marrah fa inni askihi min haudik. Ya Muhammad, duh Kanjeng Nabi. Menawi wonten tiyang sing purun mau selawat dumateng panjenengan asyra malah ping 10 mawon nggih. Ping 10 mawon. Fa inni askihi min haudhi kula bakal. Sing mriku bakal nginumi tiyang kala wau dinumi saking min haudhi saking telagane panjenengan nggih punika telaga Kausar. Menurut tenggon dalam kitab nggih. Sapa wonge kok ngombe nggih minum saking telaga mau
celeguk. Nah, contoh niki unjukan nggih. Dumbi ngonten niku. Wah, atuh niki ranyandek kula. Ngoten niku. Tunjuk ngonten niku, Bu. Tunjuk menurut cerios ngene iki kula tengon kitab. Niku wong mau ora bakal ngelak sak lawase lawas. Dadi nek ibarate tenggon iklan sponsor ngoten niku. Mungkin ini ki ono air terjun, gini boten. Jenengan yang delok iklan Adem Sari ni kau ki. Ini ni ki dua di apa air terjun boten ni kau. Bongo, jenengan. Sing purun minum telaga kausar kata-kata ki mau salawat. Contoh ni, ki unjukan yang ten ni jenengan copi. Jadi ki malam minggu ki. Benjing minggu monggo. Nek menawi antar wektel dolan. Dolan teng pundi wonten niku goleko restoran sing paling ageng. Pesen minuman sing paling enak, paling larang. Nggih. Demriku njajal tunjuk ki larang iki mesti nang kono ki ces tenang. Tunjuk mau. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten. Walah, nek larang niku Bu. Insya Allah, ces tenan. Nggih. Ces tenan wonten niku. Wah, es wonten niku. Dan niku biasanipun meskipun larang, jenengan kundur, medal, bayar, nggih. Bayar terus medal mlebet mobil niku. Tekan mobil niku, Pak Bu. Ting mriku niku wis ngelak melih, nggih napa ten? Biasane kula nggih sami mawon, wonten niku wonten aku wae gak melih. Unjuk malah tak mimik malah padha mau wis ilang langsung nggih niku saged ibaratke nggih apa-apa ting donya niku boten langgeng ora saklawase tapi nginjing ting akhirat niku saklawase donya niku napa to Pak Bu donya niku napa Pak nggih kula tanglet donya niku napa oh donya maturi nunut urip niku. Dunia niku nek menurut bapak-bapak kancane kula niku, dunia niku harta, tahta, wanita. Jadi ini ngoten. Wah niku dunia. Estu niku. Niku kabeh, niku mboten langgeng, Pak Bu. Sing jenengane bondo. Nggih. Bondo niku contoh sakniki wonten duit 100.000. Nggih. Niku kok dicekeli mawon. Ora gejajan, ora kanggo. Mesti mangke terus-terus. Nggih, muter wae. Niku. Ora langgeng. Apa meneh kok ngasi beto ora kelakon jenengane bondo niku beto tekan mati. Harta tahta. Nggih, dunya niku. Tahta sing kemarin jabat sakniki ora dadi. Sing kemarin dadi nopo nggih? Sing wingi ora dadi saniki dadi. Gentan-genten-gentan ora kabeh langgeng. Apa meneh tiyang setri, nggih Pak nggih. Tiyang setri niku mboten langgeng. Ora kakon jenengan niku teng nggon jero kubur niku ngeloni wong wedok. Nggih napa mboten? Iki estu niku. Wah, kula niku nembe mawon asine, Pak. Kula nembe mawon tinggen endi? Teng Poncol niku nembe mawon. Nikah kali mriku nggih. Riyen niku sering dingendikani saking kanca-kancane kula. Wah, lin-lin. Bojoi keri-keri wae esuk nek wis rada tuwa. Ngoten niku. Enake iki ra sepira. Nggih. Enake bojo niku ra sepira. Nggih mboten. Niki sedanten mas-mas pun wonten sing dereng nggih. Oh, dereng. Bojo niku ra penak. Nggih, tak maturi. Penake niku sedhi lho, paling sesasi, telung dino. Telung wengi ngoten niku. Tapi, wah pencen, enake men semonten tapi gurihe niku lho. Gurihe niku selawase, nggih napa mboten? Wah, sing biyen mboten angsal saniki angsal nggih. Wah niku. Nek enake sedhi lho tapi gurihe niku terus-terus. Alhamdulillah. Sholawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilajengaken. Ingkang nomor 3 malaikat ingkang keparing asma malaikat Jibril Mikail Israfil.
Malaikat Israfil nggih ngendika dumateng Kanjeng Nabi. Ya Muhammad ya Rasulullah. Man shallaa 'alaika 'ashra marrah. Fa inni asjudu lillah wa la arfa'u ra'si hatta yaghfirullahu lahu. Hey Muhammad, sapa wonge kok gelem maca selawat dumateng panjenengan Gusti? Kula malaikat Israfil bakal sujud dumateng Gusti Allah. Fa inni asjudu lillah. Bakal sujud dumateng Gusti Allah lan sujude kula wau, sujude kula wau la arfa'u ra'si, kula boten bakal ngangkatke sirah kula kecuali hataya yaghfirullahu lahu. Ngantos-ngantos Gusti Allah paring pangapura dumateng awak e wong sing maca selawat dalawah. Nggih. Kula njenengan sedanten insyaallah ting mriki kathah dosane. Wonten dosane nggih Pak Bu nggih. Wonten napa mboten? Wonten. Nggih. Wong jenengane menungso, manus-manus kakehan dosa. Nggih. Al insan makhlul khata wan nisyan. Wong jenenge menungso niku panggonane luput. Nggih, panggonane luput. Dadi nek kedae pripun? Kedae njaluk ngapura. Lha niku sapa wonge gelem mau selawat? Nggih. Mau selawat adeng Kanjeng Nabi insyaallah dijalukke ngapura saking nggih. Dipun jalukake ngapura saking malaikat Israfil. Cedhak kalian Gusti Allah mereka mesti mantini. Pengin napa mboten? Ya niku monggo do maoso selawat. Mau selawat sekedhik-sekedhik. Insyaallah danten niki ingkang hadir minimal niku sedina. Nek kok salate genep. Ya niki pertanyaan niki. Monggo wonten kuis, monggo wonten adik-adik mboten niki. Nah niku kathah niku dek sinten niku? Monggo kuis iki monggo wonten hadiah ya mboten. Nggih. Mboten. Oh nggih. Sedinten sedalu niku Pak Bu jenengan niku mesti maos selawat. Nggih. Nek kok salate genep niku setiap tahiyat niku mesti maos selawat. Nggih napa mboten? Ya, jan iki pertanyaan monggo. Mas sinten niku? Niku nggih. Ya nang nggih. Monggo. Jenengan nggih. Monggo berdiri, berdiri. Tak tangleti. Mboten purun. Tak paringi. Mboten purun. Ya Allah. Nggih. Monggo mas-mas mriki niki. Sinten nggih? Oh nggih, Mas Bas niku monggo, monggo. Berdiri. Monggo jenengan. Lah. Sedinten sedalu nggih. Niku jenengan salat pinten rakaat? Waduh, ijeh diitung iki lho. 17 rakaat sing wajib nggih. Sing wajib niku 17 rakaat. Lah tahiyate ping pira? Waduh ini ping 9. Dadi minimal niku mau selawat niku ping 9. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Duh cong wonten niku. Nggih pas ngene nggih. Mas sinten asmane? Oh Rizki, monggo monggo monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Ayo wonten niku. Dadi nek kok salate genep niku mau selawate ping 9. Padahal mau ping pinten Pak Bu? Ping 9. Minimal niku. Ben kepengin entuk syafaat
ben kepingin napa niku ben kepingin entuk sing mau dingendikake para para malaikat nggih niku minimal asyro marah ping sedasa nek kok men salat tok wajib niku insyaallah kula jenengan sedaya niku sedinten sedalu niku mau selawat ping 9 kurang sepisan sholat Nabi Muhammad sholat 10 muga-muga mlebu swarga kabeh amin tambahi nggih ampun namun ngonten niku mawon terus ingkang terakhir malaikat Izrail wah niki rada medeni malaikat Izrail niku tugasin napa wonten mbak-mbak niku nggih mbak sing cilik niku malaikat Izrail ngertos gue denger tos, malaikat Izrail niku tugas ini ku matain uang lo bu, oke, nyapu di tas, mana niku tiplo di tasnya niki, kira tuh nyamari, oke, semoga moga kulo jenengan sedanten niku do panjang umur, oke, nah ini ku, malaikat Izrail niku dawuh kali kanjeng Nabi, oke ngerti ko, ya Muhammad ya Rasulullah, man sholat alaika asyro marroh fa inni akbitu ruhahu kama qabadu arwahal anbiya kanjeng Nabi sinten mawon sing purun mau sholawat dhateng panjenengan nggih mau sholawat dhateng panjenengan asyro marroh ping 10 wae nggih ping 10 mawon fa inni akbitu ruhahu kula bakal mendhet ruwe tiyang kala wau nggih kama kobatu arwahal anbiya nek jabut niku kados ruhipun arwahal anbiya pira-pira ruwe corona nabi walus wonten niku jenenge kekasih Gusti Allah jenenge kekasih Gusti Allah kan dipundhut wonten niku oleh tetepenan menurut cerita niku nggih jari-jari wonten niku kulo ya dereng nate ngrasake wonten sing niki pun nate dijabut ruwi wonten mboten. Dereng wonten nggih, pengin to. Nggih. Insyaallah kabeh sedanten. Nggih. Sedanten teng mriki insyaallah ketekan sing jenengane Pak Pati. Insyaallah. Nggih. Ya mesti nggih, aku ora nganu nggih, mesti. Teng mriku dijabut ruwi niku Pak Bu. Niku nek sing wis tau ngrasake, iya Bu. Mencari ini. Kula ya dereng rasake iki. Kula ya dereng. Mbok menawa ana sing kepengin wonten niku, Mas kula tak daftar, wonten. Monggo, mangke tak daftarke malaikat Izrail, monggo. Wonten niku. Ajeng jabar, ajeng dijajah. Lah niku rasane niku, nek menurut tengon kitab nggih, dengan kitab niku kados disileti. Nggih, dikeleti. Jenengan nek bapak, ibu kan mesti menangis sing jenengane bodho besar kok nggih. Nglati wedhus wonten niku. Siabut wonten niku. Kesukon dhuwur pucuk sikil ngenten iki. Nggih. Siabut dikeleti. Kulite niku diseset wonten niku. Walah. Nggih. Koyo ngoten niku raos e. Nek kok tiyange dilalahi tiyange kala wau tiyang ingkang awon. Wah niku kadang-kadang dibolak-balik ngene niku. Karo malaikat Izrail iki sejabut tok gah wonten niku Pak Bu masih kadang-kadang kejang-kejang wonten niku nggih wonten nggih wonten niku kadang-kadang tapi insyaallah nek kok kerep mau selawat niku insyaallah kula jenengan sedanten dipundhut wonten niku pundhut ruwe riku ngraoski enak nggih penak saged nah ciri-cirine wong husnul khotimah niku nggih nalika nek dipundhut ruwe niku mesem penuk ya ora kelakon ana wong dilarani iso mesem wis meringis padang ana sing mangap wonten niku bareng kok saged senyum wonten niku ngrasakene penak niku nggih lan niku monggo perbanyak maos selawat sholat Nabi Muhammad sholat kula dados kelingan ceriose saking saking Allahu yarham Simbah Kiai Haji Dalharwatu Cokma Badalhar niki kula angsal cerya saking buyute. Jadi
Mbah Dalhar niku kula kan riyen mondok teng Tegarjo miko. Mbah Udori niku mondok tenggen pundi? Watu Congol terus dipek mantu. Dipek mantu terus onten putra namanipun Bapak Ahmad Muhammad. Terus gadah putra melih Gus Asbik. Saniki tinggal. Nah niku kula saking Gus Asbik niku. Niku dicerios ngenten Pakku. Riyen niku onten sing jenengane wong Cina. Singkat ni zaman Nabi ya. Nih saat ni kita nopo gini. Nih lanang Cina ni ku kokoh mantan ni gini. Kokoh mantan gini. Dan ni ku suatu ketika tiang Cina kalau wau, uniko kena musibah. Kena musibah toko ni ku kebakaran, wobongan, barap-barap di. Buarap-buarap untuk niku boleh jenengane Cina nggih. Nang kono ki rasane niku wis putus asa. Kaya-kayane kuwi wis ra ono masa depan. Harapannya sudah putus. Wonten niku weruh kobongan. Tokone wonten niku wis delek-delek wonten niku. Piye iki aku sesuk iso mangan opo wonten. Nggih. Akhire wonten niku wis sastra. Iso jar parah re Bali waktu. Kundur wangsul nanggon griyane. Ketemu kali bojone karo anake. Kudune sing jenengane bojone kan ngerem-rem. Nggih mboten. Ana bu nggih suamine kebakaran tokone wonten kudune tekan omahe direm-rem. Tapi mboten. Tekan griya tiyang Cina kala unek-unekke karo bojone. Piye to Pak? Pak. Kowe iki gek piye? Kok iso toko mi kobongane piye aku iso dipakani apa? Ngoten niku. Wah. Ngoten niku. Bojone niku ngunak-ngunake sak karepe dhewe. Wis ngoten niku wis biasa ngoten niku akhire dolan. Dilalai nang kon ngarep TV ngoten niku, nang ngarep TV ana anak-anake. Gek jagong ngoten iki. Dek. Nggih, bapake. Lenggah ngoten niku anake niku. Langsung ah bapak isra ndek duit ra iso nyangoni aku wis mending lunga ya Pak ngono malah ngusir nggih kali bapakne dhewe ngoten niku wah ya Allah nanggon wis di masalah Bali kepengin baitil jannati nang rumah surgaku rumahku surgaku ngoten niku nang omah ben tentrem malah tambah mumet meneh nggih wonten ngenten niki Pak jenengan wangsul malah tambah kathah masalah wonten. Badan, alhamdulillah. Hati yang kalau wau, yang kalau wau akhirnya Cina nemi gue. Yang beri kau gue. Dulan ya, sas nang omah raka gue gawis mending dulan es ngopi-ngopi karo kancane. Akhirnya yang beri gue dulan, nanggon alun-alun, nanggon angkringan ngono kira. Wonten niku ngopi karo rokok, wonten niku ta. Kalih udut, wonten niku krungu. Pengunjung-pengunjung liyane iki. Mireng kok tiyang kula wau. Mireng aku ki wingi lebar sowan Mbah Yai. Wah dongane mandi tenan. Mbah Yai ngendi wi? Mbah Yai kono watu congol Mbah Dalhar. Wah dongane mandi tenan. Ono masalah apa-apa aku alhamdulillah iso terpecat terselesaikan. Ngoten niku. Nggih. Tiyang Cina kula wau mireng kaya ngono kuwi. Krungu akhirnya aku iki ndek masalah iki. Nggih. Aku iki oke ndek masalah koyo ngene iki jajal kok tak sowan. Tak dolan nang Mbah Yai. Inti nang tiyang Cina kala wau niku dereng Islam niku. Tasih Katolik mungkin. Akhirnya tiyang kala wau nggih wanek-waneke wis bali ra ono ra kanggo gawe mending sowan wae Mbah Yai lah. Akhire sowan Mbah Yai Dalhar. Mbah Yai Dalhar teng watu congol muntiran mriku. Jenengan nate ziarah beriku. Akhirnya sowan ting beriku jenengan Mbah Yai sepuh gue. Sing antri kata, sing antri kata dari yang dipanggil. Nang kono ki tiang kalau mau ngitung jiro lu, ono wong telu. Onten tiang tiga sing antri. Wis berarti aku nomor papat lah tak jagong gini.
akhirnya let sekedap wonten niku Mbah Dalhar rawuh. Alhamdulillah saking pundi niki kula saking mriki saking mriyen to. Akhirnya sing pertama maju. Duku-duku-duk tamune. Mbah parang matur pripun-pripun Pak. Dalem sepindah silaturahim ingkang kaping kalih nyuwun pantungane Mbah. Kula niku nembe kena musibah, Mbah. Usaha kula niku kobongan. Toko kula sing tak gadang-gadang badine akeh niku malah wah ya Allah, saniki telas, Mbah. Kobongan wonten. Kobongan entek resik wonten. Kula nyuwun pangestune, Mbah, dungane jenengan ben saged pulih kaya maune melih. Saged kula gadah rezeki melih saking napa mawon. Wonten niku wis kowe. Niku tiyang Cina nang nguri niku batin. Kok padha ya? Kok padha karo aku kobongan kae. Wonten niku. Akhire badar ngendika pripun? Wis Kang. Kowe engko sadurunge turu. Sadurunge turu maca Fatihah ping 100, selawat ping 100. Engko tangi turu maca selawat ping 100, Fatihah ping 100. Sampun Mbah, ngonten niku. Nggih ya. Nggih, pun nek kados ngonten kula tak wangsul. Ya, sakana. Pun. Terus ingkang kaping kalih. Ingkang kaping kalih maju. Duk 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 ngonten ta. Mbah. Kepareng matur, Mbah. Ngonten. Priye, Pak? Nggih, kula niku nggih ndek masalah, Mbah. Kula niku nek sowan iki nek ora ndek masalah, mboten karon sowan, Mbah. Ha masalahmu piye? Ini kira rada pribadi. Ngoten. Pribadi piye? Garwane kula niku, Mbah. Wangel tenan. Jalukan wae. Nggih. Pengine niku ditukokke iki-iki ngene. Padahal biyen Mbah kula niku saderenge nikah niku. Saderenge nikah niku jan wah tresno banget. Apa-apa kula diparingi sakniki jaluk terus kon balekke. Ngoten niku. Wah, kaya ngoten niku, Mbah. Pripun niku dungane, Mbah? Dungane pripun niku? Mriyen saderenge pas nikah wonten niku katanya sehidup semati. Nggih. Katanya secinta sekata wonten niku. Oh, ternyata saniki wis tak bojo, masyaallah. Gelekke hati, Mbah, ngono nggih. Kok dungane niku. Akhire tiyang kula nyuwun pangestune jenengan dungane, Mbah. Ya wis, ning ngono engko kowe sadurunge turu maca Fatihah ping 100, selawat ping 100. Tangi turu maca selawat ping 100, Fatihah ping 100 niku. Jamaah. Ingkang kaping 3. Lah nggih, matur suwun. Amin. Sing nomor 3. Sing kaping 3 niku tiyange nggih. Udu-udu niku rada enom. Nggih. Rada nom wonten niku. Kaya niki santri iki. Nggih, maju. Nggih, Mbah kepareng matur sebelum pindah silaturahim kaping kalih nyuwun tambahipun pangestu, Mbah. Kula niku gadah putra. Nggih. Gadah putra teng mriku kula riyin mondo. Saniki putra kula niku ya Allah Gusti. Kon ngaji mawon teng nggon griya niku wangel tenan. Nggih. Kon ngaji TPQ teng griya niku angel. Nggih, napa melih tak pondhoke, masyaallah. Nek ngertos kuwi tak pondhoke wonten niku rong dina ra bali, Mbah. Mboten wangsul larene. Waduh, wonten ngoten niku nggih. Kon ngaji angel wonten, Pak. Wonten, Bu. Dungani. Nggih, dungani. Estu. Akhire tenang. Wonten niku kula nyuwun pangestune jenengan, Mbah. Saged putra-putra kula saged do. Ngaji, pinter sekolah, wonten niku pripun. Ya wis ngono, kowe bali engko sadurunge turu maca Fatihah ping 100, selawat ping 100. Tangi turu maca Fatihah ping 100, selawat ping 100. Nggih, damel tenan. Nah, niku wis siji, loro, telu wis maju kabeh. Saniki jatahe wong Cina mau. Nggih. Diangen-angen wonten niku nang Cina iki karo batin. Kok padha kabeh wong telu padha kabeh iki. Masalahe padha karo aku iki. Akhire di kon maju wonten niku ora maju-maju niku. Tiyang Cina niki mboten maju-maju.
Nasi Badar niku ngendika, kok sini? Iya, sini kamu. Ngene. Ada apa ini? Datang ke sini kenapa? Enggak. Ngoten. Nggih. Tiang calonnya langsung, enggak, Mbah. Enggak jadi. Ngoten niku. Enggak jadi, Mbah. Kenapa? Enggak, saya sama. Nggih. Masalah saya sama dengan tadi yang tiga tadi. Kebakaran istri anak sama seperti itu. Saya undur diri aja, Mbah, pamit. Langsung kowe. Tiang kalau wau cino niki ra sida sowan wedi. Pertama wedi, terus wis krungu padha masalahe. As mending wis ya. Hari bali. Mun Mbah kula tak pamit. Saya tak pamit dulu. Saya pamit undur diri. Oh iya iya sana. Dah dilalai. Tim berikut niku Mbah Dahar niku supe mboten tanglet. Tiang e kalau wau. Iki Islam pora. Dilalai niku mboten tanglet. Wis sakadung pamit riyen. Ngonten niku berjalan ngantos tunggal tahun kalih tahun. Dan niku menurut riwayat saking kula saking Gus Asbik niku. Tiyang Cina kala wau niku. Niku selet kalih tahun niku balik melih. Sowan melih Mbah Dahar gowo nitasih riyen niku gowo limang napa niku? Wah ora mangan anu. Nisan niki kan mobil to. Riyen niku beto dokar. Gula teh sakmacam niku 5 dokar isine pepak nggih niku sowan Mbah Dahar nggawa wah sepurna-purna sowan wonten niku ya ora assalamualaikum ora ngerti assalamualaikum Mbah niki oh iya sini ngono ini dengan bapak siapa ya ngono Mbah Dahar tanglet nggih tangete oh masa tidak kenal. Saya Mbah yang dulu pernah kesini. Saya yang dulu pernah kesini minta doa dengan oh iya. Yeah. Wah saya agak lupa wis lepoh e menrodo supe. Saya ini Mbah bawakan pepak niki. Hasil dari toko saya sekarang saya punya 3 cabang. Wah, alhamdulillah ora alhamdulillah ki wong Cina. Wah saya bersyukur sekali. Berkat doa Anda, saya sekarang, wah, toko saya sudah kembali, istri saya tambah tresno, anak-anaknya, do manut. Nah, dulu saya itu pernah kasih apa? Dulu kan banyak kan pernah ngasih saya doa. Doa apa ya? Fatihah 100 kali, sholawat 100 kali, sebelum tidur. Terus bangun tidur saya disuruh membaca Fatihah 100 kali, sholawat 100 kali. Oh iya, saya ingat niku. Akhirnya tanglet. Oh iya, dulu itu saya mau tanya. Tanglet kowe iki yasine iki Islam apa ora ngoten niku. Sadurunge tak arep takon, kowe iki Islam apa ora? Tiang cilik tangleti. Kowe iki Islam apa ora? Oh enggak, Mbak. Saya itu masih Katolik. Loh. Nah, terus gimana cara membacanya? Nggih. Mose pripun? Maca Fatihah selawate pripun niku carane? Ya saya membaca seperti yang Anda bicarakan tadi dulu, Mbak. Fatihah 100 kali, selawat 100 kali. Macane pripun batine, Bu? Fatihah. Pingsa 100. Hasil selawat priye? Yo selawat, Mbah. Selawat. Ping 100 mandi sugih. Nggih. Niku wong Cina. Kula yakin jenengan sedanten teng mriki syahadat nggih. Islam sedanten niki top berarti ini. Insyaallah mandi. Sunan Nabi Muhammad. Alhamdulillah, maca selawat Pak. Maca selawat napa malih wonten ing dalu punika. Niki tasih mlebet wulan Sya'ban. Wulan Sya'ban, nggih. Riyen Kanjeng Nabi dawuh inna Rajaba syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahru ummati. Wulan Sya'ban niku Asy-Sya'ban syahri. Wulan Sya'ban niku wulanku, wulane aku Kanjeng Nabi. Alasane nopo kranten wonten ing wulan Sya'ban niki?
jenengan saged dipathahke maca selawat. Mumpung tase ulung dintenan iki. Pathahke monggo. Bulan Sya'ban niki adalah bulan di mana diturunkannya ayat supaya ne wong-wong niku do mau selawat kabeh. Gusti Allah dawuh innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi alladzina amanu yusalluna 'alan nabi. Ayat punika nggih niku terkhusus. Jadi Gusti Allah niku akon wong kabeh alladzina kondo mau selawat dumateng Kanjeng Nabi pas niki wulan iki. Dadi ini cocok niki. Hol wonten selawate. Nggih. Alhamdulillah. Dhapun donga Rajab dereng Pak Bu. Rajabiyah niku pun donga dereng. Nggih. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Niki saged diterbangi mboten? Monggo niku dongane sak manake niki sekedap melih tas onten rencang-rencang badhe beto kerdus badhe infak nggih. Jenengan persiapan infak seikhlasnya niku mangke onten. Monggo diterbangi. Shalawat Nabi Muhammad. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اغفر لنا ذنوبنا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اغفر لنا keliling. Sampun dereng niku. Oh dereng. Nggih kok nyelawati wonten niku kok dangu nggih. Wonten mboten niki. Lali napa nggih. Oh mboten mireng. Nggih. Kon diselawati mangke niki monggo mboten napa-napa monggo Pak. Ingkang jatah monggo mas-mas nggih niku sekedhik jenengan mangke perdus keliling damel kemakmuran ranting NU. Niku kados manten niku. Lah niku lah. Jenengan nembe niki donga sareng-sareng Allahumma barik lana fi Rajaba
wa sya'bana wa balighna ramadana. Jadi kalau wingi Rejab niku jenengan sedanten pun didongake pun donga nek teng kon musala-musala ya damel pujian nggih niku kabeh don donga muga-muga berkah wonten ing wulan Rejab teng wulan Saban nggih berkah nggih wonten ing dalu punika kita sedaya mlebet wonten ing wulan Ramadan Saban nggih. Terus muga-muga tambah berkah. Amin Allahumma. Amin. Nah niku Pak Bu, monggo. Ya Allah. Kita kali kuis mawon monggo. Adik niku nggih, Mas sinten monggo? Wonten niki. Iki kuis melih mawon. Ana sing saged selawatan mboten niku? Monggo. Kula niku taksih wonten pinten iki? Mau kok kaya teko-teko ana amplopan nang nggon. Nih, teng nggon sak ngenten iki. Wis teko parengke jamaah wonten naon nggih? Nggih, monggo siki sinten nggih sing saged selawatan. Cah cilik-cilik awan. Ngetuwa kayane wis iso dewane. Cah cilik iso insyaallah tiyang sepai sa. Saged mesti diwarai wong tuane mergane nggih mboten nggih wah niku sing nggih nembe dolanan HP monggo Mas sinten niku wonten monggo Dik nggih majeng napa mbak-mbake nggih mbake nggih jenengan mboten coba ki jajal ngacung. Betul nanten, ya Allah Gusti. Wah ini yang kelewat. Monggo monggo monggo. Kenapa napa mereka mereka mereka? Alhamdulillah. Nanten nanten mic betul. Eh, yeah. Monggo. Enggak. Ting mereka nanten gede. Oh mereka mawon. Nam ini sinten nam ini. Mas Saiful. Saiful. Kriane pun di kriane. Tanjung Riki. Tanjung Abundi negeri yang siapun. Riko. Wah tak sih jang. Melampah beri gini. Kali sinten. Kali rencang-rencang. Rencang-rencang. Oyo-oyo berarti nih. Orang melu ngibar-ngibar ke ngonton nih kok. Saget sholawatan apa betul? Saget. Berhadiah nih gini. Sholawatan apa? Anak soleh. Wah sholawatan apa nih kok? Sholawatan anak soleh apa? Iku-iku-iku. Ngonton. Gehe. Selawatan anak soleh, selawatan niku sing selawat Jibril. Wonten niku anak soleh niku ora selawatan niku. Niku ngandani jenengan niku nggih. Ajal selawat sing apa? Mbah Tibil Kulu. Selawat apa njal? Apal sing apa? Tibil Kulu monggo njal. Allahumma fa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala khayli dhalimin min dhalimin wa ihsana min baini himsalimin wa ala Oke. Wah, apik suarane, wah apik ngoten. Biasane pujian ting masjid, nggih. Oh, muga non. Niku shalawat napa namine? Waduh. Nggih. Shalawat Asrin. Nggih, wah apal alhamdulillah. Nek sing tibil kulo kok nggih, mau nggih. Iki njuk sido apa ora? Sios, nggih, yo. Matur suwun. Nggih. Oke, monggo. Oke, alhamdulillah. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Siapa yang mau nonton? Suantan nih, suangar nih, niku. Cemlengking nonton niku, gue. Niku tetap bapak nih, niku seneng nih.
Monggo putra-putra ini jenengan wonten niku dadi warai selawatan nggih. Ampun selawatan tok tapi tetep salat bareng nggih. Nggih. Nek kepengin marai bocahe nggih minimal tiyang sepahe sing nglampahi nggih napa mboten. Estu niku nggih. Nasihat bil fi'li niku luwih apik. Nggih. Jenengan daripada kok men okan akon kono nang ngaji, kono nang sholat, nonton niku. Niku okan aku nonton niku biasanya malah bocahi tambah angin. Tapi niku nyontoni tiang sepai, insya Allah gampang. Insya Allah melu. Bayang nonton. Bapak nih mangkat nang masjid, nonton niku. Anak wah bapak nang masjid tak mangkat melu. Bayang nonton. Ge. Niku mesti nih tiang sepai bangga. Bangga nama boten buka dah putra kados nonton niku. Bangga mesti nih monggo. Jenengan sedanten putra-putri ini sing dereng saged salat kan belajar. Diwarai kiambak. Nggih. Diwarai kiambak menawi saged mboten nggih dititipke teng Mbah Yai, Mbah Yai. Wonten niku mboten saged. Ben supados napa dados ngamali jenengan. Napa melih teng perayaan haul ngenten niki. Haul masal. Sing jenenge haul niku kan peringatan haulun, manane niku taun. Peringatan setahun sekali. Biasane haul ngenten iki tumiba teng kono wulan Sya'ban, wulan Ruwah. Nggih, wulan Ruwah. Wulan napa ta tujuane haul niku napa to? Tujuane haul niku pertama litazkir, ngiling-ngiling. Nggih. Haul biasane sing dihaul niku kan bapakne, mbah menoh Mbah Yai. Ngiling-ngiling. Nek mulai saking sedoyo niku biasane 7 dina. Lebar 7 dina patang sekawan dasa. Terus nyatus. Nyatus terus mendak nggih. Mendak wonten niku, mendak mangke nyewu. Wah, jalan wonten niku. Ane kok pun dangu niku jenenge haul. Lah yo haul masalah ngenten niki kabeh wau ditahlili sedanten ahli kuburin jenengan nggih, mbok bapak, mbok ibu. Wah, sinten mawon sing pun mendahului kita dipun tahlili. Wis mugi-mugi waosan-waosan kita sedaya niku dumugi dumateng arwah-arwah kula wau. Amin Allahumma. Amin. Nggih, niku dikholi. Kholi niku ya napa tujuane litazkir, dingiling-iling. Pertama dhewe ngiling-iling wong sing mati, terus dingiling-iling awak kiambak niku kabeh ya mesti do mati. Sido. Nggih napa mboten? Kula nganten niki mungkin ketok ijeh kinis-kinis enom nganten niki. Kula niku asline dereng patut, Pak. Estu. Wonten Mbah Kiai Sodik wonten niku. Kula niku wah saya mboten wonten. Nggih. Jenom nganten niki sementing asline apike cocoke niku dolan asline niku. Nggih. Nggih. Wonten niku. Niki mungkin. Nah, mungkin niku ora ya awet suwe. Nggih. Kaya ngoten. Dadi nek haul ngenten iki ge pengeling dhewe iki tetep arep mati. Ha, sangune niku. Dadi riyen wonten sing tanglet niku mangak nek pun sedo niku berarti pun mboten saged ngamal napa-napa ing Kanjeng Nabi. Ya iso. Nek ngamal wis ra iso, tapi iki ana ngamal sing isih terus. Nggih. Amalun sing akan ting mriku niku awak kiambak wis drojor wonten nika tinggen kubur niku tapi tasih saged ngamali ganjarane tetep tekan mayit. Nggih. Dadi riyen niku wonten cerios. Nggih. Wonten salah setunggalipun ulama. Nggih. Ulama niku niku mriku jenengane Mukasyafah. Mukasyafah. Dadi niku saged pirsa alam roh. Saged pirsa alam roh mereka. Jadi suatu ketika Mbah Yai ini kalau wau sare niku ngimpi. Ngimpi nanggon napa nggih basane. Panggenan lapang. Ombo ngoten niku. Pun dangu ngoten niku ditingali-tingali niku ana metukul. Nggih. Cilik. Do tukul. Tukul kaya cambah wonten niku. Dudukul wonten niku. Apa kae didelok-delok terus slot tambah akeh, slot tambah akeh.
Surat tambah kuatah wonten niku. Madang pun kuatah wonten niku wonten sinar sekom dhuwur mandhap. Wahire jebul-jebul kala wektu yang nggih. Kumpulan kumpulan mau do ruguyuk. Gembru oyuk wonten niku do rebutan. Asing dados napa nggih? Kagete Mbah Yaine kala wau sing ngimpin niku. Wonten salah setunggal tiyang. Nggih. Wonten tiyang sepuh gek lenggah. Wonten niku. Wonten tiyang wonten satu nggih. Niku mau kaya putih-putih do tukul wonten niku ana setunggal duduk dhewe. Lenggah piyambak ora melu rumpul-rumpul. Akhirnya tantang leti. Tantang leti kalian Mbah Yaine. Kang. Kowe ora melu kumpul-kumpul kaya ngopo? Ora melu rebutan apa? Wonten tantang leti. Kalian Mbah Yaine. Wah, boten usah. Kula niku boten. Kula niku boten. Kula niku wis sangune pun kathah. Nggih. Nika nika sing do kumpul-kumpul gembroyuk wonten nika. Nggih. Sing do kumpul kabeh wonten niku. Sing do rebutan wonten nika. Nika adalah wong-wong sing teng mriku niku budha mboten dikirimi hadiah. Ora dikirimi donga kalian putra-putrine. Nggih. Jadi ini setiap contoh tahlilan. Tapi mereka nonton tahlilan gitu, bu. Wadah mesti ini NU banget nih, tak anu nih. Tiap dalu malam Jumat nonton nih kok tahlilan jenazah sarang-sarang minal mu'minin awal mu'minat awal muslimin awal muslimat al-fatihah gini udah. Umum gaya kabeh muslim wong mu'min. Kok yang nonton nih kok ganjaran ini kok ternyata. Ini kok wabeh. Ini mereka nih kok turun wonten niku gawe rebutan. Tapi ana niki. Ha niki sing marai dadi gumun niku ana wong tuwa niki. Kok jenengan mboten rebutan? Ha kula niku sangune pun kathah kok, Mak. Mas Yai kula niku sangune pun kathah. Ha pripun? Kula niku teng ngomahe. Griyane kula mriku. Kula anu sedaya niku arwah niku. Ngomong karo tenggon alam arwah. Kula niku gadah putra riyen Mbah Yai. Larine kula niku riyin tak pondokke. Pas kula tasih sugeng niku putra-putri kula niku tak pondokke. Tak pondokke tak kon ngapalke Quran. Tak kon ngapalke Yasin. Sedanten werni-werni wonten niku. Akhire Mbak, kula niku setiap ngenten iki nggih, dalu ngenten iki utawa pas ngenten niku wis di mesti kemisorine wis dikirimi. Wacake Yasin wacake Quran ngoten niku. Malah-malah niku sing sinting kon cerios nggih, tiyange kula wau. Tiyange kula wau niku entuk kata sakataman Quran. Dadi anake niku. Anjen anake jenengan niku sinten? Oh, jenengan ajeng tak tangerti utawa tak jawab bisa niki paling mboten tau. Jenengan teko padosa tenggon mriku. Tiyang putrane kula-kula wau niku sadeyan teng pasar. Contoh mriki pasar Beringin men. Di pasar Beringin teng pojokan teng mriku sadeyan. Ah, meko sayuran wonten niku menana. Nggih, di wonten niku teng pojok. Dan niku tiyang kula wau setiap dinten nggih putrane niku kalih jaga wonten niku maos selawat, maos Quran. Keranten apal Quran nggih, niku mesti bismillahirrahmanirrahim. Wah, ape diwaca karo ngenteng. Nunggoni. Nek ana sing tuku ya didoli. Engko nek ana wis maca Quran meneh. Hadiah ini, waosan kalau wau dihadiah ke bapak ini. Dan akhirnya kalau mas, kalau aku belas buatan buku buatan dosa. Kumpul-kumpul ngonten ini kok buatan dosa. Pun kuatah kalau sangune kuatah. Pun dikirimi putra putri ini ngonten ini ku. Pengen apa buatan bu? Gini, pengen ini ku. Inilah kau yang ngonten ini ku. Akhirnya suatu ketika dijajal tenang, parani tenang. Mbah Yai ini sing ini ku. Ada teng pasar, gulai, nggih, enti to wong. Gulai teng kon pasar Porto pojok wonten niku lesean, sadian sayuran ponopo wonten niku. Didelok sing endi ya, jarene nang pojokan didelok saka siji-siji. Niku niku niku. Wah. Ana beda pancen, kaya ana wong kae. Lanang siji. Lambene niku. Niku celumak-celumik dhewe. Biasanya kan do
dolan HP nggih. Ngene mboten. Karo dolan-dolan dolan HP meneng. Yo mboten anu. Saniki benten. Bocahe kala wau wis anteng mboten dolan HP. Nggih. Karo mau anu Quran. Dres wonten terus. HP-ne kok jelumak-jelumak. Hai parane. Parane. Kang. Monggo-monggo dadi ngersake napa, Pak? Ora. Aku ora arep tuku. Loh, ayo kersane pripun? Aku ki arep takon kowe. Kowe ki mau jelumak-jelumik ngono ki anu apa? Nggih. Maca apa kowe ngoten? Maca napa ngono ki? Mboten kula ya men napa lah ngoten iki. Ah tenanan, estu aku taku, takon iki. Mboten ngenten, Mbah. Kula niku riyen niku nggih pun nate mondok ngapalke Quran. Dadi kula sering tak deres ngoten niku ben mboten supe. Ah kula padhos wonten niki tak hadiahke teng bapake kula sing pun meninggal. Wah. Bener. Aku mau bengi gek wae ketemu karo bapakmu. Wah, bapakmu mulya tenan. Nggih, mulya tenan mergo wacananmu. Ya wis ngono iki, teruske ya. Teruske. Teruske macane. Nggih, Mbah Yai. Akhire teruske. Suatu ketika alat pirang-pirang tahun, nggih. Mbah Yai niki ngimpi meneng. Padha kaya wonten iku lapang ana modho tukul-tukul wonten. Tapi bedane napa? Anak ini lho. Putrane niki nggih utawa wong mau sing maune apik penak wonten niku ora melu rebutan, saiki melu rebutan, Pak. Melu rebutan wonten niku. Akhire kan diundang. Mbah, rene dhisik. Malah melu rebutan biyen ora saiki no. Wah, mboten ngertos, Mbah. Kulo niku sakniki wis kirimane angel wonten niku. Longko-longko dikirimi. Lho, kok iso wonten niku? Lah kirangan wonten niku. Akhire tenan, mandang pun dalu pun mungu nggih, enjinge diparani oh ternyata putrane niku pun nderek sida. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dilalahi putra-putrane ya ora ana sing dipondhokke. Kadang-kadang wonten niku. Kudune niku jenengan nggih selaku tiyang sepah niku nek saged sekedhik marai anake. Anake ya kon malu nang putune. Iku kabeh. Terus berlanjut. Nah niku, termasuk ngamal sing terus-menerus nggih punika. Dari cerita tadi, kita bisa ambil hikmah. Biasanya wong sing mati niku mesti butuh sing jenengane iki kiriman. Nggih napa mboten? Nggih. Kiriman niku napa sing tetep tetep wonten niku? Niku wonten 3. Pertama sodakotin jariyatin. Jenengan ngetokke arto, ya Allah niki tak sumbangke kaya masjid, tak sumbangke gawe napa sing keapian-keapian. Nggih sekedhik jenengan mau ngedolke wonten niku damel nganu NU, contoh kaya ngenten iki. Muga-muga manfaati terus-menerus jenengan mbok di benjing. Nggih. Kok dilalahi kok pun kepundhut muga-muga ngamal tasih mengalir. Amin Allahumma. Amin. Pertama ngamal soleh ingkang niku nggih. Sedekah jariyah mili terus. Ingkang kaping kalih napa? Waladin soleh yat'ullah. Sedekatin jariyatin au ilmin. Nah, nomor kalih au ilmin yuntafa'un bih. Ilmu sing bermanfaat. Nggih. Ilmu sing bermanfaat. Ilmu sing bermanfaat itu ora kudu dadi kiai, Pak. Mboten sah dadi kiai njuk mulang wonten niku. Mboten. Jenengan nggih, minimal tiyang sepah niku. Nek kok gadah putra, niku diwulango maos Fatihah. Nggih, saged sedanten nggih Fatihah nggih. Hafal mesti jenenge Fatihah bola-bali ke sekolah cilik. Fatihah bocah niku aja dititipke nang kiai-kiai desa. Waraono dhewe, Pak Bu. Nggih. Diwarai kecukup bismillahirrahmanirrahim tekan rampung waladolin wonten niku diwarai ini saged tiyang sepah mergane napa Fatihah niku ngilmu sing ting mriku terus pendak dinten diwaos setiap salat mau ping 17 nggih ajeng hadroh napa Fatihah meneh arep acara Fatihah meneh boleh bola bali ha kaya wonten niku ngilmu sing bermanfaat yuntafaun. Jenengan bakal ngoten niku. Iku minimal Fatihah. Nggih. Nek po arep ngilmu-ngilmu sing lintune kok jenengan dereng saged paringke Mbah Yai. Atus ngoten niku nggih, saged nggih Bu nggih.
Nggih, niku tasih alit-alit wonten niku dereng saged Fatihah diwarai. Jadi ladang ganjaran niku. Sing terakhir waladin sholih yat Allah. Dengan sing kepengin ganjarane niku terus mengalir. Niku adalah duwe anak waladin sholih. Bocah sing sholih. Sholih niku napa patut. Nggih, patut dalam segala kondisi. Nanggon cedak wong tuwa ya uno unggah ungguwe. Karo sak kanca padha-padha ya patut sholih niku. Patut iso guyub rukun. Karo sing cilik iso ngomong. Iku sholih. Terus ora men sholeh tok, tapi ya da'ulah gelem dongake wong tuwa. Nggih. Urun dongake tiyang sepai. Nah niki monggo jenengan diwaraono putra putri jenengan ing mriku do kondongake tiyang sepah niku jam pinten iki? Walah pun jam 11 iki gedhe mle. Monggo. Iki tasih wonten sak amplop niki. Untuk wonten putrane wonten. Dajal niku. Lare niku. Nggih. Monggo lan niki. Dadi rene dereng adhomon ngantuk niku. Wis gedhe mle. Terus mau Asy'aban Syahri. Monggo jenengan wonten ing wulan Sya'ban niki tasih sekedhik nggih 8 dinten melih niki diparingi selawatan-selawatan sing kathah. Terus awak piyambak niki ajeng mlebet sing jenengane wulan Ramadan. War Ramadan Syahru Umati. Yang wulan Ramadan niku menurut Kanjeng Nabi adalah wulan untuk para umat. Umat Kanjeng Nabi kabeh sing mriku. Awak piyambak niku termasuk umat Kanjeng Nabi. Monggo, ting wulan Ramadan niku dikatah-katah ing ibadah. Saderenge ngenten iki njing, nggih, sebelum masuk niki monggo kita sedaya seneng datangnya wulan Ramadan. Nggih, man ahabba bi tukhuli Ramadan haramallahu 'ala niron. Sapa wong kok seneng datangnya wulan Ramadan maka bakal haramallahu. Gusti Allah bakal ngaromake tiyang kala wau saka geni neraka. Nggih, jenengan seneng napa mboten dugi ning ngenten iki? Dugi Ramadan seneng napa mboten, Bu? Remen. Malah biasane niku nek wonten tanggane kula niku, "Aki arek seminggu meneh poso ya, Mbak?" "Wah, wis poso meneh." Ngoten. Kayane gek wingi poso saiki poso meneh, ngoten niku. Wonten sing ngoten niku, Bu? Walah, ngoten niku. Malah gelo. Wah ya Allah Gusti wonten niku kurang cintane niku kurang. Monggo jenengan teng wulan Ramadan niku dikathah-kathahke ngibadah. Monggo salate. Nggih, ngibadah niku werni-werni nggih. Sing saged salat traweh nggih monggo dosa salat traweh. Kok sing dereng saged dilalahi teng mriku nyambut damel ngantos tekan dalu mboten saged traweh nggih nyambut damel niku nggih ngibadah. Nggih napa ten? Lah nggih. Pados rezeki patus nafkah dateng bojo niku ngibadah. Nggih, ngibadah niku wonten kalih. Nggih punika pertama taat, nomor kalih napa niku? Tarkul maksiat. Taat niku modele napa? Nggih njing, benjing jenengan ketekan sisine Ramadan monggo dosami poso sedanten. Niku termasuk taat. Manut dumateng Gusti Allah niku insyaallah ganjaranipun ke ageng sanget. Nggih. Terus nisih saged salat monggo salate nggih salate ditenanani kabeh salate nggih niku sing kala wingi kok durung iso subuhan nggih monggo nginjing derek subuhan derek kuliah subuh kaya ngoten niku alhamdulillah nggih nek saged melih ora men salat tok saged aja jamaah nggih napa ten. Alhamdulillah kula niku seprana seprene niku dereng nate sing jenenge subuhan kodok, Pak. Nggih. Subuhan kodok niku alhamdulillah dereng nate kecuali nalik geblablasen. Nggih. Wapripun pancen geblablasen niku nggih. Ora krasa teko-teko jam 6 wonten niku wae Allah Gusti. Niku insyaallah boten kodok. Jamaah kali garwa wonten niku. Alhamdulillah monggo jenengan niki ditenanani. Kranten napa salat niku? As-shalatu imaduddin, nggih. Salat niku menjadi tiang agama. Salat niku imaduddin faman aqamaha faqad aqamatin waman taraka faqad hadamatin. Jenengan kok salat iki?
sing zakat sing nopo ketompo kabeh. Tapi kok nek kok oh, salate ra tenanan. Nah niku. Fakot hadamadin agama jenenge rubuh. Salate nopo nggih? Sedekah wonten niku mergane nopo? Amal pertama sing ditanglati Gusti Allah mbiyen niku salate. Salate nggih monggo. Salate jenengan diopeni insyaallah sunah-sunahe do lampah. Ngantos-ngantos nggih Pak Bu. Nggih, ibadah niku werna-werna, nggih monggo sing salat saged salat-salat, nggih nggih. Salat sunah-sunah niku sunah nggih sunah benen. Nek saged nglampahi nggih monggo, nek sing boten saged nggih monggo. Niku sunah. Nek sing wajib wajib kabeh. Nggih. Terus enjing siang wonten niku monggo saged do nderek napa niku kuliah subuh. Nek boten saged nggih boten saged boten napa-napa. Nggih. Intine napa jenengan setiap apapun niku monggo diniati ngibadah. Jenengan sagete teng Mas kula niku nek kon kuliah subuh mboten saged mlampah teng nggon peken niku enjing banget. Oh nggih mboten napa-napa. Monggo diniati ngibadah. Bahkan sampai dini naumso ing ibadah dan turune wong poso niku nggih ngibadah. Nggih napa ten? Turune wong poso niku ngibadah. Kok saged? Turune wong poso niku Pak Bu. Niku arep ninggal maksiat kuwatah. Nggih. Wong sing jeneng rasane niku wong melek napa wong tilem? Melek. Ana wong nyolong niku melek apa merem niku? Melek mesine nggih. Ana wong zina niku, niku melek napa merem? Melek niku. Wis danten niku kabeh mergo melek. Dadi turu niku wong tilem niku ninggal maksiat kuwatah. Lah mergo ninggal maksiat wonten niku dadine niku termasuk ngibadah karena ngibadah niku wonten pertama yo ngibadah secara dhewe nglampahi werna-werni terus nomor kalih tinggal maksiat nggih monggo jenengan intinipun napa wonten ing dalu punika kita sedaya alhamdulillah saged kumpul saged selawatan sareng-sareng nggih. Mugi-mugi kita sedaya kanthi selawatan punika saged dados umatipun angsal syafaatipun saged mlebet akhirate Gusti Allah sareng-sareng amin Allahumma amin. Nggih monggo perbanyak selawat wonten ing wulan niki. Terus niki ajeng mlebet sing jenengane wulan Ramadan, monggo kita remen datangnya wulan Ramadan nggih. Kita remen, kita seneng persiapkan nggih jenengan sing dadi ibu-ibu wonten niku persiapan sing ku arep bukane ngene bukane ngene tak niati khidmah karo suami ngibadah. Nggih. Bapak-bapak do persiapan nggih, aku siso arep nukoke anak-anak klambi tak kerja tenanan niku yo ngibadah. Nggih, ibadah tambahi ibadah. Wonten ing bulan Ramadan monggo kita sareng-sareng tambahi anggenipun ngibadah. Punapa kemawon kita niati ngibadah. Nek kok dilalek kok ora iso wis teko turu. Mboten niku. Aku turu niku napa kok turu-turu? Wah aku ninggal maksiat lho. Daripada aku nonggo ngrasani wong malah ilang ganjarane poso. Naudzubillah min dzalik. Aku lu mending turu. Wah ki ibadah. Alhamdulillah. Nggih monggo kuatah ki ibadah. Mugi-mugi amal kita sedoyo, ibadah kita sedoyo ketampi dening Allah Subhanahu wa taala. Niki mangke dongane saking Mbah Kiai Sodik mawon nggih. Kula tasih enem estu, kula dereng wonten dongane. Nggih wonten niku nggih. Pak Bu, nyuwun pangapunten menawi kathah kenta-kentunipun kula gedangon niki ngantos do pangsul kula setunggal lah niki. Mumpung tasik ana nah kula siji nggih niki nggih. Teko-teko wonten niki. Eh niku larit-alit. Monggo Mas. Majeng. Nggih. Maju mriki. Arep poso ya. Arep poso niki kudune di tanglati. Monggo. Namine sinten? Mas Aldo. Ronaldo. Mas Aldo. Sinten? Mas Aldo. Aldo. Oh, Mas Aldo. Mas Aldo griyane pundi? Tanjung. Tanjung mriki ngawon. Griyane tim iki caket apa tebe? Tebe. Tebe. Mriki kalih sinten? Ibu. Kalih ibu, alhamdulillah. Tak tangleti. Biasane pun poso napa dereng? Dereng. Oh dereng, oh, alhamdulillah, ampun. Ampun poso apa dereng? Dereng. Dereng, oh nggih. Apa, dulu tak tangeti.
doa kepada orang tua. Jal dungane kanggo wong tua pripun? Halo. Cak dungake tiyang sepai no mboten? Mboten ya Allah. Oke. Pun sakniki tak tangati niate poso. Saged no mboten? Caca nawaitu. Nawaitu utu ai roba. Nawaitu wudu, masya Allah. Nggih. Nggih niku. Niate salat aja. Nek niate poso memang dereng ngertos nggih. Wonten ngaji napa mboten? Wonten ngaos TPA mboten jenengan? Belum. Oh, belum. Nginjing ngaos nggih. Nggih, ngaos. Sing apal niat salat napa? Ja, tangati. Niat salat sedinten sedalu salat ping pinten? Dereng, umur pinten jenengan? Umur berapa? 8. Umur 8. Nggih, monggo yang sepahit pun salat, nggih. Sehari semalam. Wau mau magrib napa mboten, Jal? Tangleti. Salat napa mboten magrib? Salat. Napa? Salat. Salat itu pundi? Teng musala. Nah, niate salat magrib, yo. Ping 3. Malah ping 3. Niate sepisan wae. Nggih, niate ping 3. Niat sepisan wae. Nggih. Niate pripun niate? Pas Allahu Akbar niate ben usoli. Dereng saged. Oh, dereng usoli tak warai. Nggih, usoli. Usoli. Fardol. Fardol. Magribi. Magribi. Salasa. Salasa. Rokaatin. Rokaati. Rokaatin. Mustaqbilal kiblati. Mustaqbilal kiblati. Makmuman. Makmuman. Lillahi ta'ala. Makmum nggih. Mijing kerep tengon salat nggih, teng musala nggih. Nggih. Nek salat nek niati poso, nginjing poso nggih. Nggih ajaran nggih. Tekan beduk. Nggih. Tekan beduk, tak cilik ora apa-apa. Ngoten nggih. Nek cah gedhe wonten sing kasih tekan beduk, Bu. Wonten. Malah raposo, wah mboten niku nyamar. Niati poso tak warai nggih. Nawaitu. Nawaitu. Soma wadin. Soma wadin. An adai. Adai. Fardhi syahri. Fardhi syahri. Ramadana. Ramadana. Hadhihi sanati. Hadhihi sanati. Lillahi. Lillahi. Ta'ala. Ta'ala. Poso nggih. Niat ingsun poso. Alhamdulillah. Sing ngendeng, itu diwarai nggih Bu nggih. Nggih monggo. Nggih, niki sing tasih bapak ibu sing dereng saged putra putrine dijak tangleti ngonten niku tok. Tangleti. Kok dereng saged monggo diwarai. Monggo. Ngamali jenengan iki. Ladang ngamal njenjing. Pun go. Alhamdulillah. Eh, dadi cah saleh nggih. Alhamdulillah. Pun saking kawula kathah kirang langkung nyuwun akhirul kalam hadana Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang doa Bapak Kyai Sotik monggo Pak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Salim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala wa ashabi rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Adada ma fi 'ilmillah, salatan wa salaman da'iman bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Mubarik wa salim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dhunub. و
wa tuslihu bihal qulub wa tantaliku bihal usub wa talinu bihal su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifa'iha wa nuril absari wa diya'iha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma barik lana fi umrin, barik lana fi ulumin, barik lana fi rizqin, barik lana fi awladin, barik lana fi ahlina. Allahumma tawil umurana manfa'atan wa hikmatan fi dinika wa dunyaka innaka sami'un du'a. Allahumma ij'al awladana wa ahlana wa dhurriyyatana wa talamina min ahli al-ilmi wa min ahli al-Qur'anil karim wa min ahli hufadil Qur'anil karim wa min ahli muhibbil Qur'anil karim. Wala tajalna wa iyyakum asir. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bi karamati awliya syabdin qadri sallam. Qadri sallallahu alaihi wasallam. Bi karamati awliya. Bi karamati Jibril wa Mikail wa Israfil wa Aisra. Faram li syaitin. Abdul Qadri sallam. Qadri sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Rabbana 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 ya Allah Rabbana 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 kun awnana Rabbana Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.